Ladalah alhamdulillah niki pun tak persiapno aku mau kuwi tangi jam 4 ya sing mau. Langsung budal nyang pasar. Iki sing blonjo dek wingi. Lah sing iki mau toko gathoke. Tak tumisik. Isine apa iki isine nganu guys iki isine iki ula apa lek isine iki lho buah-buahan tak ocane iki lho buah-buahane lek buang hari ini hari Jumat nggawane yo uga akeh-akeh aku lek dino Jumat iki nggawane nggawa akeh-akeh yo jane yo iku yo termasuk saiki kok pasar ki mang aku blonjo nanas timun karo semangka wis regane mandi iki semangka lerek niki niki semangka wis niki nanas. Niki timun iki tak ocane timun. Timun itu regane larange ra karo-karuan iki timune apik apa elek aku ngoten. Timun krai iku regane rada mandi. Jajan principan. Oh enak. Berarti bakule wau niku kayak kondong nggih. Apa niku jenenge? Jujur. Iki yo gak timun kawak lek, timun anyar. Oh iya enak. Timun kawak niku isine kecut. Arep menaiki tangan landep iki nek hati-hati niku tangan becok sik timune niku kathah arep tak bagi loro mawon tak bagi loro kanggo rong dina. Timun iku regane kaya emas kok timun regane. Samene kae niku wau 15.000 karo Yuwati nang aku sik utang 5.000 utang 5.000 lho. Yo. Wis biasa niku karo bakul niku biasa. Bagi dulu sing separo tak dol sakniki, sing separo tak dol sesuk. Wis separo. Tak ocane pisan niku. Kula teh ora tak oceki sakniku niku kadang-kadang yo.
kecang cilan tak karu-karuan enek wong tuku. Nek oceke separo mawon. Timun sekilo 10.000 sakniki. Wis medun dek nganane kae 15.000 saiki dadi 10.000. Carane ngeten tek ngoceki nggih niki carane ngoceki karo gaman tring iki jenenge gaman tring iki. Ketebalane niku ya pun telatuk iki gaman tring niki. Wis tak cek sithik ae engko diceki nang ratan mah. Tak ocek akeh-akeh mondak nganu mungkin. Halum. Timun sak menten iki enten 3 kilo. 3 kilo. Udah kok ora enak niki 3 kilo. Enak-enak menawa niki. 3 kilonan enak niki 30.000 wis piye. Tau cek engko ae. Tak kumbah riyen. Betul semua niku wektune iki semua niku ratane sepi. Dados dodol iki sok ora usah ngoyo-ngoyo. Dodol rujak iku mboten usah ngoyo-ngoyo. Dadine dodol niku yo terusan apa wae dikulaki buah mboten situasi. Kopi petai aku. Ulahane semangat kuwadole angel gak cilaka. Dadine kula niku tek dodolan ngeten iki kulaan yo santai. Enek barang ning pasar niku apa wae akeh niku kon nandu ya, nandu. Kulaan yo sak minggu makan ngoten mawon. Enak ngocek kali ngeten iki sering. Guru gak enak udan iki. Udan angel ra karuan iki tenggen kula niku rong enak udan blas. Wayah udan ngoten niku yo biasane niku sami ke nandur timun, nandur kerai. Timun larang niku. Nang yo timun niku larang, nang akhire niku teng pasar niku bakole niku lho, nek kuning-kuning ora banyak. Paling-paling sing kono-kono ya aku. Rujak kula le aku tuku timun ku le papat ndang cilik-cilik sak mene-mene le 8.000. Alah yo aku wis kadung ngenyang. Alah ora mangan timun ora patekan jene. Papat 8.000 kaget ya mbak. Wani tak tukokno melon jene. Iya jene mbak. Enak melon
melon sitok paling 2000 3000 betul Yo. Tak sawuri yo. tak ocane kabeh mawon Yo yo. rujak sakmono kae iki yo entek lek yo kadang entek kadang ora dodolan juga mesti entek kadang yo nek awake bejo lagi jarake ngadeg ngono kuwi yo dodolan iki yo timo 3 jam ngono yo entek nek awake sumer-sumer yo ngantek sore ora mesti tiang dodol ratan iku ora mesti sing penting menungso niku berusaha untuk mencari nafkah ngoten to ngeten iki rezeki sepundi bagi kare sing mau kuwas sedina tak kaya rezeki sakmene kowe sedina kowe tak kaya rezeki sakmene dikai nang yo melalui mergawe ora mergawe nek pegawe ngoten rezekine iki wis dikai sempurna karo pangeran pegawe dijatah sakmene ora ada jatah kadang tuh akeh kadang tuh sithik nek pegawe rementah rek ubrik niku wis diopeni nganti mati ini jatah mbok nek swasta ngeten iki nggih kudune pinter-pinter anggone mengelola keuangan sebab swasta niku gak pinter-pinter mengelola keuangan bangkrut bakul napa mawon nek gak pinter mengelola bangkrut wong kula niki cara montor niku Astra 800 apa Astra C700 perhitungan irit perhitungan kula niku mergawe wong entuk bathi 1000 sing 500 tak pangan sing 500 tak celeng kula niku lho ora tak entekno kabeh ngono mboten wong swasta entekno kabeh yo tek awake niku sehat terus kaya ndoprok ayo ora mangan kan itu aku perhitungan ngoten iki mun rampung genteng ngocak liyane ngocak napa nanas niki larang sitok niki 3000 nyir kuwi ini seger niki nanasnya nanas niku tak tua uwit niku ini yo seger kayak ngono sih
otot ini kurang landep. Oh, nanasnya kematangan. Tuwek awet niku ya kulite niku ireng nanging jerone apik. Sebab nanas niku tuwek awet. Nang nek nanas simbon niku rusak pun. Angel ya. Wah, jual wisuk loh sebelum pasar sebab mau cek buah ngeten iki suwi. Wah, mau cek buah ngeten iki lho. Noto niku paling ora kadang 2 jam niku ora bar. Minim niku 2 jam. Jinggruk ae ngeten iki lho. Wah. Jinggruk nanti tikli ngeten iki. Gawa nanas piro iki? Ya. Niki lek kula tuku 3.000 niki. Nang liyane kula yo 5.000. 5.000 4.000. Kula bendina lek tuku marang. Oh, kan. Memang aku wis milih milih. Tak milang miling meneh karo guwing. Gampang lek nanas rusak ngeten iki gampang mungkin di carane buat ini ku enak carane gue diambil yang bagus caranya itu ada. Jadi yang pasang itu yo ini kira-kira larang pelem iki pelem ora woh ora kembang anak sing kembang siji loro tak kon ora enek pelem wah aku rujak anggar musim pelem aduh yo nangis lah piye anggar desa niku anggar omah do wit pelem dideri rujak niku yo bae rujak lek kamangka musim pelem iku suwi. Tobat nang anggar musim pelem baku rujak niku anggar musim pelem niku tobat kok. Takon tau musim pelem iki. Iki mau tinggal ngisi ngeten iki lho iki iso ketul jan nanas niku ngetulno gaman diambil lagi niki diratakan lagi. Setelah diratakan kula ketik sikui mripate yo aja kandel-kandel model kandel-kandel yo entek sini kita kupas yo sekiranya itu halus mulai kok akeh men lek nanas yo
yo tukune rada akeh. Nek nanas larang tukune yo paling papat. Ya untuk enak nanas cilik, nanas gede kula mboten nabung yo nanas gede. Nanas gede larang 10.000 sih tok. Nanas gede cilik niku ya padha wae nek kanggo kula nggih. Nanas gede niku bojake ya dadi cilik. Nek nanas cilik bojake ya panggah cilik. Semangat nyambut gawe nek kuwang tiap hari yo gaweane ngene iki yo dene bakul rujak. Bakul rujak iku gaweane bendina ngirisi buah. Nanas anggar tuwek wit ge sapit tenan nggih. Nang iki ora tuwek wit kadang-kadang mblenok sithik niku mbok tembus jero. Iki rasane ya nare nggih nanas kuatus dadine nggih kula ora enek wit nanas niki. Wit nanas iki tanduran sing ana ing daerah pegunungan biasane. Ning kene ditanduri nanas yo woh paling. Besone ngantek kartu ngeten iki. Tak kosaken sithik. Yo sek kalih watu kosek. Apa nanti sesuk oh njablute mbah esok njablute kaki lho lulu apa nanti oh lo gak Pak Bung tangi jam piro Apa ngocek isik? Apa ngoceki tak ocekane tak bar isik.